Niki babile menika ingkang angka terakhir utawi tari ingkang pungkas. Saiki sesarengan Kusuma Putra babile kanca-kanca dulur-dulur wonten sedaya lepat kawula nyuwun ngapunten ingkang kathah monggo mangke dalu dipun pirsani malih wonten turangga Kusuma Putra. Pun kesupen mangke dalu wonten bidang tabunipun nggih monggo dipun kebak ilan uga dipun pirsani. Rika semoga kita pirsani malih wonten turangga Kusuma Putra. Yo.
Oh yang hitam.
Katon lembean di meraka simpir ledang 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 lerang gedang nyamping parang asa cunduk sindiang ngonci ring popi naca tembang kalang pilih. Ayo lo sing sayo Prayitno sira padha sing ati-ati aja nadyak kala mongso kersa dio yo iki kang kawin akan dire kala sregi kang kawidya lajan lajan kodi oh oh ah eh oh dan Oh, blah.
Ayo to, ayo to, ayo to. Iki lo. Bebe. Yo. Sampai Gusupa Putra. Yo, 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 yo. Sampai yo. Hei, ho, hei. Yo. Ayo. Lena wang ini jamu le. Yo. Bang, ada-adamu. Hei, yo. Yo. Itu gale. Yo, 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 yo. Thank you.
sampun paripurna tur pasket dan wonten jal menika. Lagi pun kalau supen mangkit dalu dulur-dulur para kanca-kanca semoga dipun pirsani malih awani wonten Kusuma Putra. Wes kapara nyata para wetya emang sing jurit tumandang makarya ambabar sotni aku suh hei gue lagi ngeplese biar lo kene cancut tali wong do ambang ono budaya wes kapara nyata para wetya emang sing jurit tumandang Rasoni Kusuma Putra Cangcut Kaliwanda Ambangun Budaya Panggian mangke dalu sesarekan Kusuma Putra. Selamat sore, sampai berjumpa lagi.